wabarakatuh. Apa kabar anak-anakku SD Muhammadiyah Kompleks Gresik? Semoga semuanya selalu sehat ya. Hari ini kembali lagi bersama Bu Ella dan kita akan belajar bahasa Jawa untuk siswa kelas 3. Mari kita simak video berikut ini. Hari ini kita akan belajar membaca bacaan yang berjudul Kucing lan Asu. Ana unen-unen yen bocah ora bisa rukun karo kancane, iku diumpamakno kaya kucing karo asu. Pancen umume yen kucing iku ora akur karo asu. Saben ketemu mesti kerah, nanging beda karo asu lan kucing ingon-ingone Barkah iki. Asune dijenengi Boni lan kucinge dijenengi Coki. Kewan loro mau rukun ora tau tukaran. Malah asu sing rumangsane awake luwih gedhe nganggep yen kucing iku kaya adike dhewe. Saben dina dolanan bareng. Malah tau si Coki numpak ing gegere Boni lan mlaku mrono mrene. Rukune kewan loro mau pancen disebabake dening Barkah. Anggone ngramut ingon-ingon mau ora dibedak-bedakake. Saben Barkah mulai sekolah, kewan loro mau mesti mapak ing latar banjur mlebu ngomah. Sawise Barkah salin klambi, ora lali njupuk bal pimpong loro arep dienggo dolanan karo kewane mau. Bal diglondongake ing jogan. Kewan loro mau rebutan nguber bal mau. Isih akeh cara sing ditindakake Barkah nganggo ingon-ingone mau. Mulane asu lan kucinge Barkah tansah rukun ora tau kerah. Saka wacanan mau ana tegese tembung sing angel. Contohe tembung kerah tegese gegeran atau dalam bahasa Indonesia artinya bertengkar. Lanjut tembung ingon-ingon tegese kewan sing diingu atau dalam bahasa Indonesia artinya hewan peliharaan. Lanjut tembung ngeramut tegese ngerawat atau dalam bahasa Indonesia artinya merawat. Kemudian tembung mapak atau dalam bahasa Indonesia artinya menjemput. Kemudian tembung jogan tegese dalam bahasa Indonesia artinya lantai rumah. Setelah kalian mengamati dan mendengarkan penjelasan dari Bu Ella, kalian bisa mengerjakan soal-soal yang sudah Bu Ella tampilkan di video ini. Apabila kalian mempunyai LKS Bahasa Jawa, bisa langsung dikerjakan. Kalau yang belum punya, bisa ditulis di buku tulis. Oke, untuk pertemuan kali ini, Bu Ella rasa cukup sampai di sini dulu ya. Kita akan lanjut untuk pertemuan berikutnya. Tetap semangat belajar dan selalu jaga kesehatan ya. Bu Ella akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.